mimpi apa aku turu por pinta palo cengkeh awak ngokoro mikir no apa sebab bojoku pendino moreng-moreng kowe turu mimpi apa aku ngimpi numpak beca awak ngokoro mikirno apa cak kondek sebab bojoku berdino blakra kowe turu ngimpi apa aku ngimpi numpak sedan awak ngokoro mikirno apa sebab bojoku berdino biayaan awak motoro ngipi apa aku ngipi numpak skuter awak motoro mikirno apa sebab bojoku berdino tombo nomer awak motoro apa aku ngipi numpak sepur awak ngokoro mikirno apa sebab mikirno uripku ora makmur awak ngokoro ngipi ngipi apa aku ngipi numpak beca awak ngokoro mikirno apa sebab bojoku bandino banyak-banyak awakmu matelah kenan nek masih kon yo gak iso balik kon turu por bengi ngipi apa aku ngipi di ento polo jengking awakmu kuru iku kena apa sampean dino bojoku ngoreng-moreng kon nek turu por bengi ngipi apa aku ngipi cokok ulo sawo awakmu kuru iku kena opo sebab bojoku saben dino mure-mure awakmu turu pur bengi ngipi apa aku ngipi numpak beca awakmu kuru iku kena opo bojoku saben dino mure-mure kon turu por bengi ngipi apa aku turu numpak kapal terbang awakmu kuru iku mikir apa mikir bojoku saben dino mure-mure awakmu turu por bengi apa? Aku ngipi caraku bedah awakku kurupur mikir apa? Mikir bojoku